Ayat ulun saben-saben sisi min rumah saking Yahudi lan Nasrani. Oleh ucap nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Nahnu te kita abna'ullahi iku pira-pira anak-anak ya Allah. Sangat dekat dengan Allah. Niki ditafsiri ka abna'i tegese kaya anak-anak ya Allah. Fil qurbi ing dalam parte wal manzilati lan kedudukan. Wa te Allah ta'abina iku jenenge bapak kita. Fir rahmati ing dalam melati wa syafaqati lan kasih sayang. Wa akibba bulan jadi pira-pira kekasih Allah. Orang Yahudi, orang Nasrani punya klaim bahwa mereka itu merasa kayak anaknya Allah. Jadi merasa paling disayang, paling layak, klaim nak paling parah Allah. Hingga umat lain itu sah disiksa, sah dijajah, sah macam-macam. Itu kemarin wonten dokumen yang menceritakan kenapa orang Yahudi Nasrani itu mudah menginvasi negara lain. Itu zaman era Riun, negara manapun dijajah Eropa itu Nasrani. Karena dalam perasaan mereka lah kaum pilihan. Bangsa lain itu layak dijajah dan sah nopo dijajah. Karena ya itu tadi karena klaim-klaim merasa dekat Allah, sing liyane mboten dekat. Kul ngucap sira Muhammad lan mari Yahudi lan Nasrani ya Muhammad, falima yu'adzibukum bi dzunubikum. Falima mongko krana apa yu'adzibu nyiksa sapa Allah kum sira kabeh bi dzunubikum sebab dosa-dosa sira kabeh. Ini sodat lamun bener sira kabeh didalika dalam mengkon-mengkono klaim. Iku klaim nak mereka kekasih Allah. Tawala yu'adzibu lan ora bakal nyiksa sapa ala bapak wala dewe anake bapak. Walal hati bulan ora nyiksa sapa Habib gawe kekasih Habib. Wakat ajak bakum, dan teman-teman nyiksa sapa Allah kok ing sira kabeh. Pantum mengerti sira kabeh uga hibuna iku goro kabeh. Kalau betul kalian kekasih Allah, kenapa sering mengalami penyiksaan? Balantum balik di sira kabeh uga sareng iku manusa. Manusa miman ya setengah saking wong kala kok ingkang menciptakan sapa Allah. Min jumlah iman, iki saking golongane wong kala kok ingkang gawe sapa Allah iman. Minal basari saking manusa. Lakum malahum wa alaikum ma'ali. Lakum berhak kedua sira kabeh mau te perkara ingkang kedua wong akeh. Wa alaikum lan dadi beban, wae anggere ala-ala teng Quran artine beban. Islaha maka sabat wa alaiha maka sabat. Ilah sing untungno na wa alaiha sing beban. Wa alaikum lan ngatas sira kabeh mau te perkara ali ingkang ngatas wong akeh. Ya ufiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Ya ufiru nyepura sapa Allah liman maring wong ya tau lan kana sapa Allah iman. Al-maghfirah ta nyepura lan maring iman. Jadi Allah itu tidak diikat, tidak bisa didikte karena orang itu Yahudi Allah harus nyepura. Karena orang itu Nasrani Allah harus nyepura. Allah tidak akan didikte itu semua. Allah tetap ya ufiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Ini sama. Karena kita Islam, Allah wajib nyepura dan Allah tetap bebas. Ini mau tadi dengan keangkuhannya tetap ya ufiru liman yasha wa yu'adzibu baca. Ya firu nyepura sapa Allah liman maring wong ya sau kang ngersakno sapa iman. Al-maghfirah ta nyepura lan maring iman. Ya azib lan nyeksa sapa Allah maring wong ya sau kang ngersakno sapa iman. Tak dibawa ing semua. La tiro to ale. La tiro ora nentang mujid alih ing atas Allah. Jadi kalau matur ya teng Quran itu menunjukkan keangkuhan Allah. Angkuh Allah niku wajib. Ya, itu walahul kibriya'u bisamawati napa bakar. Jadi sifat angkuh itu baik untuk Allah, tapi tidak baik untuk makhluknya. Mulane Allah itu paling gak seneng mbek hamba-hamba sing napa angkuh. Tapi Allah piambak angkuh. Lah angkuh Allah itu untuk membunuh sifat manusia yang ingin jadi Tuhan. Jadi kalau balik matur sampai nak dia pembantu 5 atau di perusahaan di karyawan 1. Karena kerja dengan aku mangan ning endi? Mau di santri ki ngoten sawangane santri udah pinter kan arang ngaji aku sing pinter aku wis sapa. Dadi ngamal-ngamal sing kita iman dadi ilang Allah. Tapi karena watak dasariah kita tahu-tahu dadi kaya pengen. Paham itu sifat dasar manusia. Mulane Allah taala kepengin mateni sifat itu. Watak-watak sing ra bener. Sapa nganggo apa ya suruh lima jasa wae dipun semuanya.
pun nanti dari hikam, nak sampean tampil terus caranya pun juga supaya muamalah untuk pengiran itu bener. Cuman udah anut model hikam, anut yang soleh yang wis bener uripe. Jadi wow ngaji sejarah, ngaji ideologi. Nanti ngaji ideologi itu panas. Jadi sesi kedua ngaji hikam, jadi terus adem. Ideologi itu mesti panas, tapi harus diterangkan karena jenengan-jenengan nanti terlambat tidak tahu. Ini ngaji hikam. Nah, cara hikam itu gampang, muamalah dengan pengiran itu gampang. In a'toka asdadaka birroh, wa in mana'aka asdadaka kohroh. Fakullun muta'arifun ilaika. Jadi gampang muamalah dengan pengiran. Nah aku ndonga kok disembadani, berarti Allah asdadaka birroh. Allah ingin mengenalkan kamu birrohu ing apike Allah. Allah sedang ingin menunjukkan aku iki rahmat. Wa in mana'aka asdadaka kohroh. Nak kue dongo jaluk kok ora disembadani. Allah kepengin ngetokno nak kue trimo dhaif, trimo manusa. Allah ngetokno kohare. Aku iki pangeran, nek mbok atur-atur, kowe ku manusa lemah. Jadi mata atau ka asjadaka birro, wa mata mana aka asjadaka kok. Pas ngekeki ngetokno rahmani, pas gak ngekeki ngetokno nak kowe ku trimo manusa. Fakulun muta'arifun ilaika. Jadi setiap saat Allah itu mudah dikenali. Iku mau ketika kowe dikai gampang syukur, ketika nyatane karep pemurah kesampean kowe eling, jebule aku ya menungso. Nek nah, karep tambah sik akhirnya jadi tawadhu. Mergo semua karep ra mesti apa? Sampai dapat tawadhu itu jenenge airul ibadah. Mergo kowe dadi tawadhu. Artinya kayak nyaman semua. Anu kula tak kenang bapak kula nek didik kula. Berada urusan duit, urusan apa-apa gak kasil nak sampean ndak. Cinta pengeran. Ora kasih barang. Biasa. Jadi itu macam nak hikam, jadi udah itu gampang. Jadi mata aku ka asyadaka birro. Wa mata mana ka asyadaka kohro. Sifat kohar. Ya jadi nak dikai pengeran gampang nampa. Nak lagi ra dikai ya gampang tunduk ning gone kebesaran Allah. Bahwa kita hanya wa kulikul insan napa. Berarti semua kondisi itu baik-baik saja. Dan setiap saat ada apa-apa. Ini mau pulau nyontok nanya dan pulau nanti munajat di pengiran, dia sering pulau munajat, nampak tahajud munajat. Syukur barang paling gampang, cara wong gak hasut tuh gampang. Karena gampang ya, misalnya kasus pulau yang alim, Mustafa salaman di pulau YouTube itu syukurnya rakaruan. Pulau di umat ilmu Mustafa ya syukurnya rakaruan. Tapi nak gue ditarik, gara-gara tarik gue akhirnya syukur. Jadi mau Mustafa kepengen, wah enaknya kalau posisi mengalim dicucupi wong keren. Lah sing kiai ini salaman tok orang salam nemplek gopo. Jadi sing marahi ra syukur itu tomak. Mulane anggere kitab-kitab tasawuf sing paling dikritik itu tomak, semaring rusak tatanan tomak. Iku mau. Sajane sekedar salaman santri nyucup kiai iku bangga. Nak ora tomak ndek kepengin dadi kiai, nek dadi kiai kepengine dicucup. Lah kiai ini bareng keseringan dicucup ora salam sampai lha apa salaman tok. Akhirnya ora syukur. Paham ya? Jadi seharusnya ada gitu, dilatih model urip hikam. Semua itu dipandang secara positif. Dia mati mata atau keasyadaka birroh, wa mata mana aka asyadaka kok. Begitu juga menyangkut hubungan dengan makhluk. Ya, misalnya yang zuhud ini kan hikam cerita. Banyak orang-orang zuhud yang karena zuhudnya gedeng wong dolim. Banyak orang-orang sufi, orang-orang soleh yang karena kesalehannya gedeng wong dolim, gedeng wong nakal. Ini dikali hikam. Ketika mereka sampai kepada Allah, istauhasu min kulli syai'in, asing. Karena merasa sampai hadrah ilahiyah, karena seseorang sudah merasa sampai kepada Allah, itu merasa asing. Tapi dari hikam, kalau betul kamu usul ilallah, kenapa asingnya sama orang dolim toh? Mestinya asing bil ahyar. Siapa saja, meskipun soleh pun kita asing. Sampai nak soleh tenang, pas munajat di Allah, masih ambil bojo, masih ambil anak, masih ambil santri ya asing. Mereka lagi kepengen munajat sampai Allah. Nak ngono asine wong usul ilallah ora krana wong liya dolim, memang sedang asik menyatu kalian Allah. Kemana asik dhewean kalian? Lah, ketika mereka kembali mimpin manusa, ini ku kumpul wong dolim. Misalnya wong saleh lan anak mergawe mesti kumpul dino. Nggih boten. Pengajian mesti lanang wedok kumpul. Pemene pengajian zaman akhir iki mesti ana samprowan, ana kadro macam-macam lanang wedok napa? Jarene hikam sebetulnya itu tidak masalah-masalah berat itu tadi. Ketika kamu istauhasu min kulli syai'in li ghaibatihi an kulli syai'in. Jadi ketika
seseorang sudah usul ilallah, maka hoibatihim angkuli syai'in, mereka mengalami kondisi yang tercerabut dari kemaklukan. Ini jenis hoibatihim angkuli syai'in. Tapi ketika kembali ke makhluk kayak kula Rafiq Mustafa, syahidullah fi kulli syai'in. Sing disekseni ya Allah fi kulli syai'in. Jadi Allah desain rohani meniku to. Nah desain cawe itu meniku to pinter joget pinter. Nah Allah desain mubalek meniku to pinter kaspo pinter. Ajane kan enak. Jadi saat kue waibah ya ambek Allah, iku asik ambek Allah sampai ora roh. Minggu liseet gak apa-apa. Ketika kowe delok kuliseet, syahidullah fi kulli syai'in. Kamu menyaksikan Allah fi kulli syai'in. Jadi misalnya kowe ora kedunya nu gak gede. Oh, dibeli Allah dia manusia kok sing model ini kamen bakasan itu ya nyaman kan. Jadi kira gede ngono mau gawok bangga utawa tak takjub mbek desainnya pengiran. Akhirnya nyaman. Sebab itu orang-orang zuhad wal ubad tidak akan gedeng wong dolim. Gedeng wonge lho, karena mereka syahidullah fi kulli syai'in. Itu penjahit itu sing jenenge ya palumayasa itu. Jadi yasa-yasa yang mriku itu untuk menunjukkan. Jadi ketika Nabi ternyata Abu Thalib tidak iman, Nabi sadar. Sadarnya apa? Kembali pada iman yang murni. Innaka la tahdiman ahbabta. Iman yang murni apa ya walakinna wa yahdiman ya hidayah itu murni masih atau. Ketika iman pada yang alumaya itu sudah iman yang murni bahwa Allah itu terserah kehendaknya. Kayak itu didikte keadaan. Tapi Abu Thalib pamane Nabi agak enak. Masa agak pamane Nabi rata ke hidayat, asake ponakane. Itu udah ada. Iman yang murni akan kembali kabeh udah beri lima jasa oleh antiku napa? Jasa. Tapi ini bukan karena kesane Allah kok saya naik dhewe mboten. Ini tadi untuk membunuh keangkuhan manusia. Mergo manusia mesti nggawa angkuhe piyambak. Sampai lah, anak-anak ngancur. Sampai latihan jadi orang soleh, jadi kiai seminggu, tahajud seminggu. Sama nih dulu orang ngancur apa? Tahajud seminggu ya. Iya betul. Jadi khasnya ketika kita soleh dewi itu dia keangkuhan. So, ciri utama orang soleh mestinya kan tawakal yang pangeran, nyerah no sesuatu nih gini Allah Subhanahu. Tapi kejajal soleh seminggu, taruh minggu, kemudian nganti setahun. Nah terus kepengen dikte pangeran. Masuk dong aku ramandi cah, gue kudu mau suwi. Tahajud seminggu, 2 minggu masuk aman wis kepengen dikte pengen. Berarti tahu itu kan hilang loh. Memberi ruang nak Allah yang alam ada kan hilang loh. Kepingin Allah buat dikte be amalam tuh. Dalam kesalahan kita saja tukang dikte pengen. Sebab itu untuk membunuh keangkuhan ini Allah sering ngendikan ya faluma ya saya guru lima ya saya itu diulang. Ini waktu di lima tasa waktu di lima tasa itu diulang-ulang. Bukan dalam rangka Allah saya naik dewi buat ini untuk membunuh sifat dasariah manusia sing seneng ngatur-ngatur pengen. Ya mau misalnya ke kiai anak nakal ada janggal. Nak wong liya anak nakal ada janggal. Ya mesti kau ujub kan. Jadi anak wong liya nakal pantes wong bapake ngono. Anakku nakal ora pantes. Aku wong saleh kok anakku nakal. Ini ujub ya mbok bungkus. Lah mau boleh manam karya malu masak selesai. Hanya nak waya falumaya. Resot didikti aku kiai, ora didikti wong liya lagi ya. Kiai selesai nyebut. Angger kowe janggal mergo ana ujug. Lah nek imanane palu macam mboten jawab to. Aku anak kiai kok nakal. Ya pancen iku kawulane Allah ya Allah ya palu maya. Sale kok ora anak kiai kok alim ya Allah ya palu maya. Sak yo kawulane. Sing mari kowe janggal mergo ujug. Utawa kowe divonis dhewe, misale kowe kutus ning kiai. Anak kiai alim kok nakal. Piye? Kita salah-salah dewi putus berlebihan kan? Paham ya? Dan itu iman lo jadi dikte mbek hukum ada. Mana gue langgar anak konco-konco pulau sampai ke kiai. Kalau konco pulau saat kata gue jadi kiai kan? Gue sangat pulau mumpah kan? Orang bilang sebut ujub kemarin sih. Maksudnya sebut ini aja. Gue jandal perkara yang ngaku anak kiai kok nakal. Gue tahu jandal ke anak-anak yang parjan anak itu tak gagak atau jangan lagi ya. Kita mengenai wong dolim, sana itu dolim, anak kiai itu soleh. Wah, sini ujub ya. Nama orang dia nakal dia janggal, anak-anak kalau bejan ujub pun bertobat ya. Paham? Jadi kenapa ya ini artinya untuk membunuh apa sifat yang manusia yang kecenderungannya kepengen di pengira. Laki rojo ale orang yang nentang mujud ale yang atas ya Allah. Wadilah yang tetap di Allah sama waktu di kerajaan pura-pura langit wal ambulan bumi. Wamalan perkara bina maka indah antarane sama watan arat wa ilahi lan kemarin awal masih rutik ya marji itu sih.
Ya ahli kitab, ya ahli kitab. Kerja teman-teman teko kum ing sira kabeh sapa rasul, sapa rasul kita, rupane Muhammad bin Muhammad. Yubayinu ingkang jelasno sapa rasul laku maring sira kabeh. Jelasno syara'i ad-din ing pira-pira syariat aku. Aturan beragama. Oleh jelasno ala fatroten ing dalam saat terputus. Ing kita ini terputus. Kesausi Nabi Isa terus ana nabi. Minar rusul disangin pira-pira rasul. Islam yakun krana ora ana ku bena ing antara Nabi Muhammad lan bena Isa lan antara Nabi Isa sapa rasul sapa rasul. Ini ku masalah apa fatrah. Ini ku sausi Nabi Isa boten enten rasul. Wa mudatu zalika utawi masa antara Isa lan Nabi Muhammad iku khamsumi atin iku 500 batis onang songo wasitu rasanalan sudah songo. Jadi 500 sudah apa? Songo iku ora nabi. Nah, di masa fatrah itu Allah ngutus Nabi Muhammad. Allah takuru supaya ento ora ucap sira kabeh ida ujib dumnalikane den siksa sira kabeh. Maja ana mintasyiri wala nabi. Maja ora teko nak kita sapa mintasyiri sapa wong sing gawe bebunga. Min jaidatun bijaidah wala nabi dan orang wong sing ngekei peringatan. Fakat ja'akum basyirun wa nadhir. Monggo teman-teman teko kumen sira kabeh sapa basyirun sapa wong sing ngekei peringatan wa nadhir lan wong sing ngekei wedi-wedine. Fala udra mongko ora ono iku mujud laku maring sira kabeh ilang nalikane mengkono wis ana rasul. Wa wa ta'ala tulisane ngatas saben perkara iku dirun kundat sing kuwasa. Wa min bulan setengah sing kodir tak dihukum penyiksa sira kabeh ilang tak tadi lamun ora ana sira kabeh rasul. Waktu ini nggak siro sekolah nalikane dawa sapa Musa di kaum Musa ya kaum ibu kaum Musa. Ukuru nggak siro kabeh nikmat Allah ini nikmat Allah alaikum atas siro kabeh. Ijazah. Karena yang tahu sudah diana sapa Allah ikum ing siro kabeh ening pun dise sanging siro kabeh. Allah menjadikan dari kelompok kamu ambiya yang kira-kira nabi. Kira-kira nabi ini sanging Bani Israil. Ini turunane Nabi Musa. Wa ta'ala lan gawe sapa Allah kumene sira kabeh mulukan ing pira-pira raja penguasa. Ashab bakodan pakas tegese wong sing duwe pelayan nang pendherek. Wa atalan maringi sapa Allah kumene sira kabeh mak ing perkara lan iki ora maringi sapa Allah akad dan ing suci minal alamin ing alam kabeh. Minal man liwat salwa saking alman liwat salwa. Man itu jenis makanan siap saji karo santri. Nasi iki ora maknane kaya bentuk tapi langsung kena dipangan. Wa tawaru jenis dulu. Bapak lagi fakilan terpercaya lautan rohiri dari alamiane mengkono-kono kan. Ya kaum iku kaum sing kulo madina sira kabeh al-ardh muqaddasah ing bumi sing suci. Yaiku Palestina. Jadi sama saat ini dari Syria dan Palestina. Jadi Nabi Musa ini manggil ke Mesir. Ini untuk tugas ngimano Fir'aun. Kalian bebasno dari napa? Ketika teng Mesir Fir'aun mun kalah niku ditugasno balik teng Palestina. Terus saniki Sam ini Palestina Syria. Jadi al-ardhul muqaddasah bumi sing suci ayu mutahhar. Alat ikan kata bang mesti ana sapa Allah laku maring sira kabeh. Amara sing utus sapa Allah kumung sira kabeh ditukuliha kelawan mancing ning al-ardhul muqaddasah. Wa ya al-ardhul muqaddasah asamusa. Saniki Palestina dari Syria. Wala tartadulan aja murtad sira kabeh. Kowe aja murtad ala barikum ing atase nguri-nguri sira kabeh. Etan hajimu, tegese kowe bubaran sira kabeh kofal ati krana musuh. Fatang kami semoga bali sira kabeh khosilina khalifuna kabeh. Bisa ikum ing dalem tumanten sira kabeh. Kalau ngucap sapa kaum ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Inna fiha tak temen iku tetep ing dalem al-ardhil muqaddasah. Kauman ana kaum jabbarina kang angku kabeh. Jabbarina kang angku kabeh. Min bakoya adin saking sisa-sisa kaum A. Min bakoya adin saking sisa-sisa kaum A. Tiwalang terus wong dhuwur-dhuwur dari kuat kang duweni kekuatan. Wa inna lanadkhulaha hatta yakhruju minha. Wa inna lan satamne kita lan kula bakal kemancing kita ing al-ardhul muqaddasah. Hatta yakhruju sing metu sapa kaum Jabarin saking al-ardhul muqaddasah. Kita tidak bisa masuk Palestina kecuali mereka telah keluar. Fa yakhruju minha fa inna kafirun. Fa yakhruju mongko lamun metu sapa ngakeh minha saking al-ardhul muqaddasah.
Fa inna wa ta'ala kita udah dilunai wong sing mancing kabeh lah mari ala muqaddas. Pada Israel mulai berengker, sausé Firaun iku kalah. Ya sausé Firaun iku kalah, Nabi Musa ditugasno balik teng Sam. Tapi Sam terlanjur ada penduduk sing kuat-kuat. Jadi kaum Nabi Musa mulai mboten saged nang mriku kata penduduk sing kuat, paling kita mulai diusir. Wa inna la ta'awwaha hatta yaqulu wa. Aku Bani Israil cangkem elek, ngono kok apik, cek rasional. Gono penduduk kuat, mereka secara teori kalah. Sing kurang ajar terusane, hadap antara buka faqatila inna haruna. Kowe nak ngaku di pangeran sing canggih, kowe ngono sik sampe pangeran terus kon merangi sik, lha kok kene gak mlebu bideng. Mari kurang ajar ya, mulai yen pangeran wis dolanan. Ini pun sunatullah, mun sunatullah, pangeran dolanan kata teng santri. Dan ini cerita kaum Nabi Musa sing iman dengan Nabi Musa ini London ya, tapi sampean kudu eling. Kaum Nabi Musa sing iman dengan Nabi Musa, sausé Firaun kalah kan balik teng Palestina. Tapi teng Palestina terlanjur ada penduduk-penduduk sing dijaya sing kuat, kauman Jabbar. Terjadi kaum Nabi Musa wah mboten saged. Waktu teng mriku mesti diusir wa inna lanatsullaha hatta yakhruju minha fa yakhruju minha fa inna kafir. Ini cek gak masalah, memang secara teknis, secara teori kalau masuk kalah. Semari kurang ajar terusan. Fadhab antawarok buka, faqatila inna hahuna. Ini Nabi Musa jinan parek pengiran, ngajak pengiran, ngomong di ludes nose. Aku tak nengok nih kene. Fadhab warok buka, fadhab antawarok buka. Inna hahuna nabo. Kok itu nabo. Kalau tanya, mungkin ajar ludes kabeh, baru kalah nabi pengiran. Kalau nabi beri, tiga. Cara santri ini, jinan hizib rian bayi yang dolim ni, nak jinan baca hizib tiangnya mati kabel, kalau tak berjuang untuk beriku, ada tunggal. Dimulai rian pangeran kesulitan. Ini mata di kumpul sunat tu. Orang melihat Tuhan, makanya bener hikam. Orang melihat Allah itu masih menjadi objek. Kue kepengen kawin, sekarang kawin aku melibatno pangeran. Dungo sebuah cawe itu gelem itu. Kue kepengen suga tak sampai ya ngelibatno pangeran, juk suga. Jadi selalu Tuhan jadi sarana nafsune sampai. Kue kepengen jadi kiai nafsu ngelibatno pangeran, kepengen suga nafsu ngelibatno pangeran, seneng cahayu nafsu ngelibatno pangeran. Tapi kita belum pernah mencintai Allah atas nama Allah itu sendiri sebagai Allah. Padahal ciri utama wong mukmin walladzina amanu asaddu hubban. Kita senang Allah atas nama Allah itu. Mana sampean tobat. Senang-senang dewe ning donya ya Allah ya Rasul. Sing sekali dia sampeyan pengen ora seneng. Sampeyan libatno Allah. Seneng kawe itu nonton libatno Allah. Seneng pengaruh ya terus model wiridan sing ben pengaruh. Ben pilkada menang libatno Allah. Sing karo dadi bupati sampeyan. Allah mbok elok-elok. Tradisi begini itu sangat salah, bukan sekedar salah, sangat salah. Jadi kita masih melihat Allah itu panitia yang nafsu. Paham? Jadi gue kepengen juga terus melibatno Allah. Kepengen cawe itu melibatno pengiran. Seneng kamu, bukan bebas bencana melibatno pengiran. Itu udah dulu. Kita harus terlatih nyenengi Allah ya atas nama Allah. Walladzina amanu asaddu hubban. Kalau kita benar-benar iman, ya senang Allah atas nama Allah. Ini radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kita puas dengan ketuhanan Allah itu kita puas. Mana ngendikane Nabi zaqatu amal iman man radiya billahi rabban wa bil islami. Orang merasakan nikmatnya iman. Kalau sudah melihat Allah itu puas. Man radiya billahi rabban. Dan kita kan boten. Kepengen di duit, kepengen di pekerjaan tetap donga-donga. Sekali ra mustajab ya kecewa. Mergo senenge Allah digantungno mbek lancare dongane mbek mboten. Salam dhewe kena alumno seneng Allah mbek mustajab apa ora mustajab. Kedua salah dhewe. Jadi kita seneng Allah ngenteni disembadani. Cek murah regane Allah mbok alumno mbek pekerja jarukan mboten. Regane Allah dadi murah terus. Mbok alumno mbek kepengin disembadani donga. Nak mukmin tenan iki wae man radhiya billahi walladzina amanu asaddu hubban. Ini ngaji hikam. Ilmu yang wajib diimani harus begitu. Dan sampai tangklep. Kalau pengen duit, jangan cinta Gus gak tenggine Allah. Lalu itu kalau berangkat dari tauhid bener, jadi ngeten.
Misalnya kalau kepengen di duit, kalau kepengen di pekerjaan, saya tetap dahulukan iman. Ini kalau mau cokot terus ini, jadi mungkin ngapal-apal. Jadi ciri utama orang iman itu ditunjukkan oleh iman. Orang itu mau. Jadi innal ladzina amanu wa amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ya. Orang-orang sing iman lan amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, ditunjukno iman. Ora ditunjukno nafsune atau selerane ya. Eling-eling ya ayat ini. Mereka dibimbing oleh imannya. Contohnya ngeten. Kali kula sebagai basariah dia anak cucu, butuh pekerjaan, butuh rezeki, butuh duit. Itu basariah kan. Tapi harusnya saya mendahulukan iman. Tidak na'alukno donga boten. Saya atas nama dabatin pasti dapat rezeki. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alamun rizquha. Jadi anak saya, istri saya atas nama mereka itu dabah mesti nggawa jasa rezekine dhewe. Itu satu. Nomor dua, saya tahu bahwa saya butuh pekerjaan itu basariah saya. Tapi atas nama iman, aku untuk pekerjaan seorang tetap uang untuk rezeki. Sehingga ketika kita ndonga ning pangeran umur ini berangkat saka syariat, bahwa saya harus berdoa. Dan saya harus tahu bahwa sing iso tak jalui ning Allah tok. Tapi gak pernah ta'alluq dari jaspen sebenarnya aman-aman. Gue ta'alluq sampai menggantungkan seneng Allah mbek mustajab orang mustajab itu. Itu kecelakaan itu tidak boleh. Mulane kula wingi tak ajari sing nate ngaji kula sing angkatan pertama niku tengene manake prak wonten apa la taktar jaban na'ma wala dafal dalwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Nah sing apal-apal manake awak teni. Jadi Syekh Qadir gak ada saran, gak ada fatwa, gak ada wasiat la taktar jaban na'ma wala dafal dalwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Istalaf taha amla. Ya. Kowe aja kepengin tok nikmat, ya aja kepengin tolak bala. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Nikmat mesti teko ning kowe bil kismah atas nama jasa. Istalaf taham la cek kowe kepengin cek ora. Wong kafir ora tau ndonga, wong PKI ora tau ndonga, wong ateis ora tau ndonga. Wae mangan ya mangan, wae seneng ya seneng. Apa madun untuk duit krana ndongane. Lah nek krana ndongane wis ora ndonga ora nduk duit. Malah nek dina ora tau ndonga duit ora akeh dibang madun ndonga-ndonga. Iya lho. Kata yang ateis, yang kafir ora tau ndonga pangeran duit luwih akeh. Padahal kiai sing donga-donga jal buriki duwe ora pati akeh. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Istalaf taharam lah, cek kowe kepengin cek ora. Ngendikane Syekh Qadir wal bal wa halatun bika wa ingkaris taha. La bal ugawane urip wa ingkaris. Senajan kowe ra seneng. Terus fasalun lillah bil kulli yaf'alu ma yasha. Ciri utama wong iman piye sing pasrah ning Allah. Mergo kita kudu diajari iman. Wong kafir ra ndonga ya mana. Zaman kita cilik ora iso ndonga ya mana. Itu kalau bolak-balik ngritik santri ngoten iki. Zaman kowe ora duwe hizib nasor, ya selamat kok santet. Ya nyatane ora tau tabakan ya selamat. Bareng di hizib nasor sawangane selamat semrono sering maca hizib nasor. Lah kenane kok selamat krana apa? Kowe ora hizib nasor ora usah mondok, paling gak sak umur 17 tahun niku. Lah kenane kok maca hizib nasor kok selamat. Jadi manusia itu nak wis duwe cekelan senengane nyekeli barang iku. Apa wae lali. Jadi manusia betapa gampangnya manusia kena hijab saka pengiran. Ane ngendikane ulama-ulama tasawuf mestine mboten ngoten. Ndonga itu kebutuhan dialog ya Allah. Mulane kula anggere ngaji tak bulan-baleni sing sering munajat be Allah. Jadi kita sering ndonga muni ya Allah ya Rahman itu bukti kita sering munajat mbek Allah. Titik. Kowe ora usah kompensasi, ora usah transaksi, ora usah talek. Aku dunga-dunga kok orang mandi. Jadi dia kecewa nyebut ibut ya Allah. Mau mukmin nyebut ibut Allah kecewa. Momen mau apa? Sampai dunga. Terus mau asmaul husna ya Allah ya Wahab. Kon mau coba dunga rambukan dengan berbagai kefiah mulai rambukan tak bernafas. Jebule tetap ramah. Ya berarti dia kecewa tuh. Nek sampai urip ngoten itu sampai ora bilang dari ora bener. Lah mulai riyen Bani Israel lah senengane ibadahna Allah. Fadzab antara rabbuka faqatila inna hauna kaitu. Ini tunggale santri. Cung, iki sampeyan nak suka yo ngamal-ngamal ibadah. Dongan suka lho, Mbak. Jenengan sing dongane mandi piye kan terus pengiran elok-elok nomen. Sing bener boten ngoten. Cung, kowe nak suka nyumbang pondok. Santrine mesti jawab ya,
Nggih, Pak, ning kewajiban yang Islam nimbang pondok. Pangeran apa elok-elokno dadi pangeran sebagai tempat tujuan kita, ora sampe dadi panitia terus. Nah, budaya panitia kayak Bani Israil ngadepi kauman Jabarin terus fadhab antara buka fakotila. Jangan diambak oleh pangeran dulu terang mulo tak temui gimana. Itu artinya apa? Mereka yakin kalau Allah itu hebat, dia yakin kalau Musa itu hebat. Tapi sing Allah tersinggung kok pepes darah hebat terus dianggap panitia. Panitia itu cuma dipasulan itu. Paham ya? Ngomong Allah berarti Allah jadi panitia. Mestinya buatan ngoten. Ketika Allah ngutus wong Bani Israil kon masuk Syam, mereka harus langsung masuk Syam. Dengan iman Allah sing ngutus berarti Allah sing tanggung jawab. Paham ya? Orang malah Allah dikongkon fadab antara buka fakotilah indah haruna apa? Kok ini semua ini soal kacau. Pola dawuh lagu maring Bani Israil sapa rasulane wong lanang loro minal ladina iki sing diambil sanggung akeh apa pun kang wedi sapa ladina. Mukola kata amrillah ini melayani perintah Allah wa huma yusa wa kal. Nabi Isa lan Nabi Isa minanu kobar ing biro-biro pemimpin ala kita. Bahkan kang utus ing aladina sapa Musa fi kasfi hali ahwali jabasiro yang dalam menyibak utawa ndelok kondisi-kondisine tiang-tiang sing angkuh. Jadi dia Nabi Musa ini modern. Sebelum perang kalian jabasiro diutus utusan terus anti intel nopo nukoba. Jadi sedurunge berhadapan langsung dikirim delegasi sing fi kasfi ahwali nopo jabasiro. Terus hari ini cek sih piye keadaane. Anak-anak yang paling nikmat sapa Allah alaihi ing atase rasulan. Bil ismati lan ismah melawan direksa pengiran ini direksa tengok brengkel. Fakatama maktola mongko nyimpen sapa rajulani mak ing perkara itolaat kang ningali sapa rajulani alih natasima min halihim saking keadaane jabadira illa an Musa kecuali saking Nabi Musa bikilah ibadiyatin nukoba berbeda iklan sekarine pira-pira peneliti dari sing diutus Nabi Musa itu kata. Tapi sing liya malah cerita hebate jabadira sing loro mboten. Fa'ab saudu mongko jelas nonton terang-terangno sapa wong akeh ing ikilah. Ana apa jenenge matolaa. Fajar baru mongko padha wedi sapa wong akeh. Kuwi critakno nek wong jabadira hebat hebat. Utkulu madina sira kabeh alih ing ngatasi jabadira al-baba ing lawan. Babal Korea isi pintu gerbang desa. Wala tasawhum lan aja wedi sira kabeh ing jabadira. Fa'in aku mengatakan media berdiri atas dan berat-berat jahat tidak mungkin pelan tanpa asli. Fa'in ada kalau tunggu mengkonalikan majeng siro kaberu yang ikilah bab fa'in aku mengkodibun mengkotak temi siro kaberu wong sing ngalah mengkotak. Kala dawa sopo rojulani dari kain kono-kono udhulu alih mulbab. Saya punan karena yakin binasrillah kelawan pertolongan Allah. Jika Allah sing utus mesti nulak. Ini orang juga beras langsung yakin saya punan binasrillah. Wa in jadi wak dihilang yakin kelawan nyembadani janjine Allah. Jadi Allah mesti ngelestarekno janjine. Wong Allah ngutus berarti Allah mesti tanggung jawab. Wa ala wali lan ngatasi Allah fatawakalu mengatawakkal sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminin iman kabeh. Qalu ucap sapa Bani Israil. Bani Israil murah bener-bener. Qalu ini Bani Israil. Padahal pun iman dengan Nabi Musa itu terberengkel. Ya Musa ya Musa. Inna karena kita ulangat pula orang majeng soko kita hari ini Korea asal dan dalam selawat. Macam dia selagi ini jono soko jabat biroh yang dalam Korea. Kita ini tidak akan masuk selagi mereka masih di situ. Tapi caranya fatab antara fatab mau budara siro antai siro musnawar bukan pangeran siro. Fakau tidak mau kono perang loro. Aku yang bisa perang ke pangeran jah merang saya. Inna haruna apa? Kok ibu Nina tak tanya kita guna yang gini panggungan kok ibu Nina itu nunggu kabar kita lagi saking perang tak ada kabar ini kok nak jabat biro kalah karena ibu tombong matang orang jauh sopo Musa sini izin nalikan mengkono kaum mengucap Robbi inilah amliku illa nafsi wa akhi fakhrub bainana bainal qaumil fasiqin Robbi do pangeran ingsun ini satu ingsun la amliku ora miliki ingsun illa nafsi kecuali awak ingsun wa asilan kecuali dulur ingsun wa illa asi kecuali dulur ingsun wala amli kulan orang miliki ingsun wa rahman saliyane Musa lan asi fa'at baru mongko iso meksa ingsun ing wong akeh ala to asing atas itu
Di umat kok aneh ini Gusti. Kula ora iso ngatur kecuali dulur kula piyambak Nabi Harun. Ini alih-alih wis kacau kabeh. Nabi Musa fakhruk bena. Monggo kula aturi ngekeki pemisah panjenengan. Fafsil kula aturi ngekeki pisah panjenengan. Pemisah panjenengan bena ing antarané kita benal kaum fasikin ing antarané kaum sing fasik. Kala dawuh sapa Allah taala lan maring Musa fa innaha muharramatun alaihi. Fa innaha wa satamne bumi muqaddasah ayil arda muqaddasah iku muharramatun den haram den halangi alih ing atase wong akeh sing brengkel ayat 10 yang termasuk sapa wong akeh hal alam muqaddasah arba'ina sanatan ing 40 tahun ya tihuna padha bingung sapa wong akeh ya tahaya kon bingung sapa wong akeh fil ardi ing dalem bumi wa yati aratu tisatu farasikho iku radius sangang farsa kala Ibnu Abbas dawuh iki dawuh sapa Ibnu Abbas fala tak samong kojo susah sira. Fala tak samong kojo susah sira tahzan susah sira ala kaum fasik ing atase kaum sing fasik. Ruya den riwayat tawu annahum satanu ngate kaum ono sapa ngate ya suruh padha berjalan sapa ngate alera ing dalem wektu bumi jadina kali apik kabeh. Sumasane wis bener. Faida asbahu moko nalikane isi-isi sapa ngate idabun. Nalikane te wong ate filmo ing dalam tempat alati kang kita dhewe kang awiti sapa ngake mingsane lagi mau aku masalah satu jebule bulet ning kono neh. Jadi mau aku masalah wis lepas saka tempat iku jebule balik meneh. Jadi idahum filmo alati kita dhewe napa saka wong bingung teng alas mau aku sawangane metu jebule balik ning alas meneh. Wa siruna namaku sapa ngake Allah harap ing kaya iku mengkono kabeh balik meneh. Hatang korupsi singgo entek sapa wong akeh kulo mesti ben wong akeh yang sing brenjel. Ilaman kecuali wong lam yak kang ora temeka kepeman alis dina 20. Kila sing ucap napa ngene watan sistami ati alfi. Lan ana sapa sing brenjel iku 600.000. 600.000 pangeran duka akhire do bingung nganti mati karek tinggal 20. Berarti entek akeh. Jadi tiang kita 600.000 karek sinten 20 gara-gara belajar bingung. Bingung ning badan pasir ana pakanan. 40 tahun. Wa matalan kabudut sapa Harun lan Nabi Harun Musa lan Nabi Musa fitih ing dalam ti. Nggih, ing dalam ora-ora ti ini ora-ora wau antarané Palestina kalian Mesir. Bahkan lan ana apa mau Musa lan Harun rahmatan rumah Musa lan Harun. Daripada di umat brengkel atau kabudut bener sumpek. Iku watana rahmatan apa? Lahuma. Wa ada kan ada titik soli mulai kamare mengkon-mengkon wong sing brengkel kabeh. Wa ta'ala lan nyuwun sapa Musa robbahu ing pangerane Musa ing damutihi. Nalikane kapundhute Musa nyuwun ayu dunia. Wa ta'ala lan nyuwun sapa Musa robbahu ing pangerane Musa ing damutihi nalikane kapundhute Musa. Nyuwun ayu dunia hum lal ardil muqaddasah ramyatan khasir. Ayu dunia. En yen to marakna sapa Allah hu ing Musa. Minal ardi muqaddasah sing bumi sing suci ramyatan ing sabalangan khajare lan watu. Jadi Nabi Musa nyuwun ketika kapundhut dekat dengan ardi muqaddasah. Jadi arep ini nggih wonten syariat ngoten niku wonten. Misale tiyang wis sepuh haji kepen mati teng Mekah niku angsal. Nabi Musa piyambak nyuwun kepengin mati dekat bumi napa suci. Nggih, dadi sa'ala rabbahu inda mauti ayyudinahu minal ardil muqaddasah. Ramyatan kelan sabalangan khasir nggih. Kita mangane 3 meter 4 meter sabalangane waktu. Fa'adinahu mongko marakna sapa Allah. Fa'adinahu mongko marakna sapa Allah. Hu ing Musa kamatul hakim. Terus wanu biya sawise Nabi Musa kabundut Nabi Harun kabundut wanu biya lan diangkat Nabi sapa Yusha. Nabi Yusha. Badal arba'ina sawise 40. Wa umira lan den tugasno sapa Yusha. Kita lijabarin lan mateni sing angko-angko kabeh. Pasara mengko lumaku sapa Yusha biman kelan wong bagia kang ijek kali sapa man malu bertani Yusha. Wa qala lan merani sapa Yusha hum ing jabari do ing jabari. Bahkan lan ana apa kita ya Jumat dina Jumat. Wa qafat lahu asam susaatan. Wa qafat lan mandek lahu krana Yusha. Apa asam susrene? Saatan kelan sak mongso. Hatta para wasinggo rampung sapa Yusha min kita lim sanging merani jabari. Min kita lim sanging merani jabari. Warwalan riwayat sapa Ahmad di musnadi ing dalam musnad Ahmad hadis an Sam salam tuhbat ala dasar ila Yusha.
Anak samsa saat menesengi ulang tubat, orang tahu dan lerek nopo sama alat basarin ngatas manusia. Illa Yusa kecuali maring Nabi Yusa. Srengenge itu tidak pernah dihentikan peredarannya kecuali saat Nabi Yusa. Lam tubat ala basarin illa Yusa. Laya liyasaro ila Baitul Muqaddas ing malam-malam ning laya liyasaro ing malam lumaku sapa Yusa ila Baitul Muqaddas maring Baitul Muqaddas malam. Lonsot ke sing ngaji pindah. Wis ora istirahat semanten. Ora malam ganjil. Jadi intinya ngoten iki, jadi Bani Israil berangkal mulai riyen, jadi segalanya itu di logika. Termasuk mulane teman ada di santri juga Bani Israil. Nabi Musa itu munajat be Allah tenggene turi Sina. Bariku Nabi Musa ya cerita, aku wis entuk Taurat kok pangeran. Niku Bani Israil wis ngiman. Iku tetep muni lan minalaka hatta narawah apa? Kok enak sampe bareng bisik-bisik dhuwur gunung ngerasa ketemu pangeran. Aku ora percaya agak ndelok Allah langsung. Nek lanuk minalaka hatta narawah apa? Jarno dadi ini tradisi ini Bani Israil niku beres. Nanti saniki. Mulane kata ulama darani sejarah itu berulang. Jadi riyen Bani Israil itu sing iman mbek Nabi Musa yang berengkel mbek Nabi Sana malih sama. Jadi mulai riyen Palestina itu bumi konflik. Jadi Bani Israil itu ketika pulang ke Palestina itu pun wonten kauman Israel. Itu selalu diperebutkan pakai perang. Dan sampean ngerti, mulane Quran itu orisinil dengan berbagai zaman. Semenjak dulu Palestina itu memang bumi yang diperebutkan. Bahkan Nabi Musa yang penduduk asli Israel, ketika pulang pun teng kampung halaman kudu ngadepi perang. Mergo sono kaum Jabar ini. Intinya apa? Pesan Quran wae bumi sengketa. Jadi bumi apa? Sengketa. Jadi sunah Allah teng Palestina